guys, selamat datang channel saya. Nah, ini saya di timur pertigaan Cetokan. Nah, mundur dono nang Tegal Sembu Galsono. Nah, iki aku arep jodenan sama seseorang, katanya namanya Giyanto. Ini mau jodenan kaos yang kemarin sudah pesen. Nanti iki aku nunggu kedatangannya. Kasane jam 2. Iki sarap jam 2 kurang 4 menit. Oke. Okay. Oke, okay, enggak nongol-nongol ya. Iki jam 2. Arek kong di tak WA lagi cenah siji tak WA. Oke, cuy, iki nunggu mama atau ngantar mama apa oke yang BPD biasa jadi ya ini lagi ngantri oke cuy ini apa lagi nanti lagune wali to aku ya. Lagune wali to. Canggih banget deh, Pak. Oke, cuy, iki aku harap nenggone si jadi itu jadi adiko apa pun masker. Oke, iki wis ketemu nenggone jadi. Jadi anora. Oke. Kita lihat. Kita masuk ke sana. Aduh. Mencengok. Ah. Kayak lagi jahit. Lagi jahit. Eh? Loh, lo mau nek wis terang oleh dene. Piye to?
aku pisanan menang lento. Oke, jebule. Hah? Akhirnya. Salah e. Mungsu aku ya ketang ngono ki iso to. Kok ngeterke pesenan anu? Brosur apa kowe dienggo petang puluhan? Oke. Okay. Oh, berarti enggak dhewe iki? Oh, produksi dhewe. Ya, oke. Oke, cuy. Siji apa loro, Je? Loro. Oke, cuy, iki ana loro, aku nggo giveaway ya. Aku ya bingung. Oke, makasih ya. Ya. Makasih. Oke. Hah? Iya, arep bulan sisan. Siap. Ketok ra kae? Wah, ketok cilik. Jangan lupa di-subscribe. Eh, channelmu apa? Ramen Persquad. Ramen Persquad. Oh, Ramen Persquad cuy. Oke. Makasih ya. Siap. Oke, iki wes apa oke. Wes jiko apa? Untuk masker loro. Nah, saiki iki aku arep lanjut. Nang nganten. Nanti lanjut. Lonjo. Oke. Okay. Nah, sekarang saya mau akar takon. Nek umpama tile wong tuwa kuwi nek ora apa-apa, mlebu. Lah sepiro karo tas iki, Pak? Mending roti. Mending roti, Mas. Roti apa? Maksudnya roma kelapa. Heeh, roma kelapa servis gua ning kae. Omah roti kae. Oh. Siji piro roti anu kae? Roti iki, roti Roma sing aku pesen. Pitung ewu. Iya, roti wae to. Mending roti? Roti kuwi roti jeneng tawar mong. Roti tawar. Kuwi wae. Ya ampun. Ya tapi nang sik lho. Ya iki. Ah. Lah goblok. Kuwi noto minggir-minggir to iki. Ketabrak. Heeh. Karo tuku minuman ra ya? Gula barang? Gula teh barang. Nah, iki aku iso tuku ngene iki to, gara-gara pesenane ngene Bu L. Kan arep petang puluhan. Dadi iso nggo blonjo karo tilik. Karo rokok siji. Oke. Waduh. Kok pentere nang isor iki? Pentere? Penter ungu ya sih deh. Ya torpedo ungu siji. Oke cuy, arep tuku penter kon torpedo iki. Ja, piye nek ngene iki? Ya maklum lho Mas, wes-wes iki karep kawon. Torpedo ya? Ya. Wangen torpedo. Lah engko nek kena torpedo sithik ngono kabar opo piye? Iki tornado Mas. Oh, ading. Oh, kater ya tornado. Mas, iki torpedo. Oh, torpedo. Torpedo. Pira? 44 1 rupiah. 44 Bayu. Wis tak puji-puji je kaya artis Korea. Wah, kan nggon YouTube ono kaya artis Korea je. Artis Korea. Eh ndi kok? Oh, wis kadoke. Oh, wis lah. Wis ditempatkan di tempatnya. Oh, wis lah. Yo ta nek aku tak puji-puji kan mau aku Mas. Kok dadi puja-puja? Kowe kan puji engko aku puja. Ha, ngono iki lho. Cih, aku makasih. Oke. Okay. Teh, mah malah tak tutup iki lho. Ono rek orang enggak? Ora kecil Mas, kecil. Ora. Iki mah aku anu to. Kan nggon Facebook nebak-nebakan apa gambar foto dipas ning lise kan lho. Langsung tak kirim ke nomor siji. Ento masker, dikek loro. Masker ya, masker ya, masker rumah. Masker biasa ngono kuwi. Heeh, ngene iki. Kayak lu. Oh, tinggu mamak lu. Cinta mamak. Heeh. Oh. Cinta mamak. Lah cinta istri lagi golek. Wah. Oke, cuy, ya iki lanjut. Langsung ngene. Mbok Dek.
Nah sekalian Arab apa pun Arab pilih. Oke kita lanjut video ini. Nengkong aku Army Desan. Oke cuy, iki mau wes karo tilik delet. Nah, iki aku mampir neng counter. Iki counternya jenenge apa kuwi ora mudeng. Apa? Oh, respon. Oh ya, respon cuy. RIZPHONE. Kartu perdana sing murah ora? Kan agak tangguh gawe email tok ya. Nunggu tambah-tambah cuy. Bos ora ono. Eksisi miro. Pipitong ewu. Dana biasa. Ya aku golek perdana mergane gara tangguh gawe email. Pipitong ewu. Sendi. Eksis. Kira ana kotane ya? Jadi gerungu gawe email. Heeh. Iya sih. Sing murah menah ora? Enggak, Bos. Minim. Gur eksis kok. Yo wis eksis ae. Pirang siji? Siji wae. Ditempet-tempetan. Aduh, min. Ya, wis nomor ki bebas kok lak tunggu anu. Karo ngisi pulsa biasa wae lah. XL? Indosat. Indosat sini. Itu Indosat. Bawa sendiri. Ngendi iki? Ya Allah. Oke cuy, saya penting kan bisa ngisi itu bilang masa aktif entek. Nah, engko sing Indosat sing tak pasang siji sing nggo data engko tak copot. Nah, diganti iki. Oke, iki durung tanggo gawe email. Dadine piro? 6 karo 7 13. Kayak rong ndang ra apa. 10 ada kayak gledek-gledek biji mana terus lagi lo wah lo hewo ini makasih ya bos dikirim dong lima bos stiker dulu gawe pirang-pirang anu ora tau tak dum-dum ke stiker. Nah. Lha ra iso nge-vlog ya gara-gara koran iki. Hah? Rasane. Piye? Tak yen. Oh iya. Gati. Aduh, kok metutuk ya? Metutuk ngantap. Burine metutuk di. Apa ingin hasilnya pengen ya hasilnya pengen duit ya pengen tau ayo kaki pengen kaki pengenan ya aku mudur kayak lo atau kurang nisang nih deh kadang ngayal lo kadang ngayal mas agak kesepian kalau rano sih jangan ngobrol tidak. Oke cuy, cukup semuanya ini aku nge-vlog wis muter-muter karo njiko pesenan pesenan iki mah aku ento anu wis njiko iki ento apa hadiah masker loro nggon Facebook lho. Jadi cah gak kumpul ngono kuwi kan gawe video nempelke foto nggon garis ngono lho. Nah sing iso kan ento masker. Nah aku malah pisanan. Oke nantang aku kena ento. Oke cukup sekian saya nge-vlog kali ini, sampai jumpa di vlog berikutnya. Iki sebab lagi pandemik. Iya, pandemik ya jenenge ya, pandemik corona ya. Sebenarnya masalah lagi corona, iki aku ora iso nge-vlog. Oke. Mungkin ya oke sing video lapas. Nah, oke cukup sekian saya
vlog hari ini. Sampai jumpa di vlog berikutnya. Dadah, salam grup Rastia. Kalau lagi mangan cuy.